Gane bingung, noto kagulane seger pae Mbak Lucy, ya. Selendang biru hamong enaki hati naratakan batin setiamu Ya. Selendang biru. Sekali lagi. Yuk. tatapono janjimu selendang biru Bayang unyate batik solahe esempesa gane gane bingung nyata kagungane kepae jahe Mas Heru. Hanye lai janji selendang biru ngamong enaki hati nora tekan batin setiamu. 1, 2, 3, 4 ya. Gerobaknya Mas Arya ya. Tetap ana janjimu selendang biru. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, wilujeng enjing Mas Gareng ya pagi-pagi terus. Pagi kong mbak kayu Mas yo. Layan. Mendoni swasana kang kenceng ya ta? Season hiburan kedua goro-goro patete songo yo. Dikendoni dhisik ora ketang pirang lagu mengko gek ditutuke gek dirampungke ayo apa meneh iki ya isih akeh permintaan sing durung katur ayo
Ngaturke panuwun ora lali nggih ngambali atur kula wonten ing ngajeng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk. Lho niki menika Bapak Sutaji Kang Sarta Ibu Pariyasa Putra anggenipun sampun paring kapitadosan dumateng kula sak kanca sanggar seni Astabrata plungsu-plungsu nderek udu. Lah paring lipur wonten ing Desa Sombron ngempeke mengalap berkahe keluarga besare Bapak Sutaji. Ayo tambah dulur Pak insyaallah tambah rezeki. Ngono? Heeh. Awake dhewe sak kanca wis ning kene diparingi daharan, diparingi rezeki. Isa ketemu wong akeh tambah dulure. Ayo. Ana tetembungan anu ya. Dulur 1000 kurang musuh siji kokean. Yo, pancen bener. Lho, tidak ada salah dan ruginya, selalu memperbanyak wujudipun relasi, gitu. Utawi pertemanan, gitu. Ngalah ya, ayo. Luar biasa. Sinden si jangkep, penabuh si jangkep, musik si jangkep. Ya. Uga ora lali sebulan lagi awake dhewe ya kudu apa ki mempromosikan ternyatane ya isi Surakarta kuwi ya kelebu alma mater dhewe. Ayo Hari Wayang Dunia ingkang kagelar tanggal 1 November wonten ing Pendopo isi Surakarta. Pirang dina le? Sedina. Iya. Sedina ya. Monggo pecinta budaya sutresna wayang kulit sing arep ning kono ana pameran, ana workshop, ana seminar. Ruwatan enak. Ya iki sing duwe iki, sing ruwat. Iki. Embrione Bagong iki sing ruwat. Mbah Sukron Suwondo. Sing ruwat. Sedina ya monggo mriko gayeng-gayengan wayangmu, wayangku, wayang milik kita bersama. Ternyatane wayang pun diakui UNESCO ya sebagai karya agung budaya dunia. Mula kudu diuri-uri Kang Sarta diurip-urip kabeh gumregah dari pemerintah pusat, pemerintah daerah, terus dari warga masyarakat dan dari senimannya sendiri. Kabeh melu melestarikan dengan caranya masing-masing. Pemerintah pusat menenggon kabudayan, ajang-ajang kreativitas seni dan budaya, wabil khusus wayang kulit. Pemerintah daerahnya juga mendukung. Sutresna budayane yo gelem nanggap kaya-kaya ngene iki. Dikulinakne acara pernikahan wayangan, acara sunatan wayangan, ben urip meneh kaya biyen. Terus senimane yo kudu gelem berkreativitas. Anut sagaduking manah sakadaring lampah. Luar biasa. Di live streaming lumantar channel YouTube Astabrata Media. Uga menyapa penonton-penonton sing masih memonitor, penggemar setia, pengikut setia channel Astabrata Media. Matur nuwun pun ditunggoni lek-lekan nganti esuk. Matur nuwun. Insyaallah sapa sing gelem tirakat, insyaallah sing gelem prihatin. Nah, kita insyaallah bakale kabul sing dadi kapengenan Kang Sarta gegayuhane. Amin. Sri dua permintaan Sri. Wah iya. Apa? Bawa dhewe apa dibawakne? Ngode lah. Ora, aku ki takonku karo sampean. Bawa sendiri apa dibawakne? Dibawakno Mas Heru ya apa-apa. Pertanyaan iki bawa sendiri apa dibawakne titik? Kok Mas Heru bilang itu? Kok pertanyaan berat ngono lho. Lho,
bawa sendiri mau dibawake. Ayo. Dino iki ra kontrak bawa aku. Ya sombong men. Maksudnya iki kan nek Mas Ganden barang. Dibawa nih. Dibawa nih Mas niki. Ayo Mas Nanang. Iya. Piye? Mas Nanang adek. Ayo Mas Nanang mriki. Ayo wong yo kudu Bendino iki. andum rezeki. Iya. Bayo lu go wadon ora. Sokan kono. Nek kaya bis. Saestu kok Kok mlaku dhewe to nek sing nonton? Oh, niku pun sih ya toh. Luar biasa. Tuntun to, Cah. Wah, iya. Entuh. Ngomong malah perapatan karo Karis. Rene Ris. Wis kok. Iya. Oh, oke lho. Wis bahagia disambut dengan hohiha. Hohiha artinya dong, Pra. Ho apa hi apa ha apa. Ho iki ra gendak. Wis, saya tak dibono mie. Yo. Ya, wong yo ngene iki. Domong ya. Selamat pagi Mas Nanang. Selamat pagi, Mas. Geser kanan dikit, Mas. Kanan. Yo, 2 langkah yo. 2 langkah lagi. Ke kanan gerak. Krak. Ya, iki lho, Mas. Iki lho wacanan dhewe. Kula ijane aku dikira ngapusi. Aku mengko tak nyoba. Aku ijane karo Mbak Pesek Dren wacanan. Wila. Oh, Lah bener ra? aku ijane anu lho, Mas. Tulisannya piye? Karo peseke satru jane. Tulisannya piye? Asline satru lho, Mas. Satu ini apa? Lah wong tak gonceng ora gelem kok. Wah, kowe ngono ya penghinaan, Sri. Lah ora yo selake awakmu dhewe, Mas. Heeh. Lah aku lho. Cek kok ngantuk ya Mas Nanang? Pas bareng Sri sama nunggahne aku langsung melek Pak Piar. Ya, ngene iki jenenge pasangan nangis. Nanang Sri. Hotel terbaru. Dino iki pirang-pirang tanggapan kudu dikandokno karo Nanang. Karpe jenengane Mas Nanang ben gede harus dandane ngono to. Heeh, karo Mbak Dwi, karo Mbak Sinta. Yo, kok bengi iki karo sampean sih. Wis. Sesuk tanggapannya. Besok naik kok karo Tanggapan aku itu naik. Tanggal 12 12 ning teng Gebang Siwil nah. Gebang Siwil. Nah. Lah, kuwi lagi. Karo sampean. Ngono lho, Mas. Oh iya. Oh iya. Anu. Sapa ki untuk Nggih. permintaan anu. Nggih. Setia tuhu. Nggih, siap. Saged bawanipun. Insyaallah saged. Oh. Ugi menika ngaturaken sugeng enjing Mas Waris Sugiono sampun nenggani teng lokasi niki, Pak. Weh ngaten nggih. Pak anu niki nggih rawuh. Pak sinten? Lasiman. Oh nggih, Pak Lasiman. Sembah Sembah. nuwun Pak Waris Peh lho aku ngethuk dinceng ini. Jenengan krasa dinceng ngaten niku. Nggih krasa. Nggih jeneng Pak Waris nggih wau WA kula. Kula nggih dinceng Mas Nanang. Lah wong kethuk kula cekeli kula bayangne kula kinten Sri Pesek bareng kula ngelilir wae kethuk. Wah. Nyekeli aku. Apa ora bentukku nek nyekeli aku ki? Doi. Boy, iki penghinaan lho. Oh sinden maca ajune wit sore dipadane kethuk itu. Lah iya, kowe nanya aku bunder. Ora Aku Sri. bunder-bunder ngono. Awakmu ya ayu sayang, jangan marah sayang. Wah, iki langsung koyo ngene Aku kok gak akan bunder. menyakitimu sayangku. Tapi aku sing nyakiti kowe. Lho. Ora. Wis jang Mas bawa Mas. Selandang iki kok sak isu, iya. Aja jam 7 ya. Lho, jam itu malah wis wae turu kok. Pamintaku Nima situase Suarane apik, suarane becik, pleng ning laras. Bejane Sri Pesek tenan. Bejane sing seduluran lho, kowe kan nganggep dulur to. Oh iya. Iya. Oh iya, wae bosen aku mbok liyane. Iya ya engko tak geke. Nah, Tenang ya sayang. kayak ini apa sih? Nanti aja tunggu tanggal mainnya. Iya. Atot runtut tansah rerundungan. Tapi yo FYP lho ning TikTok tenang. Nggih. Antara Mbak Sri karo Mas Nanang. Saestu followere Ora kathah. mungkin nek FYP iki tidak ada chemistry yang sangat bagus. Nah,
FYP lho, anggere aku buka TikTok Nanang Sri. Sri Nanang. Niku Nanang saestu. Sri. Kula buka nggih ngoten teng beranda kula lewat nggih ngoten nggih. Mbok delok apa mbok delok? Nggih niku tulisane. Nanang Sri. Boten Nanang MR kok malah. MR apa? MRI apa? Merem. Ya, kuwi jeneng TikTokmu ya Nang ya. Promosi. Terus Ing sarina sawah ngene anu, TikTok-e Sri wis mbok follow rung. mengke kula golekne apa seri TikTokmu. Pokoknya Kan rambut duwe TikTok. orang ngandel pokoknya rambut dudui gak mulai aku. Lho, gak mulai. Gak mulai karo mriki kene senani wong lho. Senani sing di omah. Pokoknya rambut dudui TikTokmu aku gak peduli kok. Sri Wahyuni. Oh Sri Wahyuni. Ya. Siap. Iu. Ya. Seneng. Terus kayak nemu mas. Pak, Mbak iki ora Mas. Terus Datan kinggan sarambut lamun adoh caketing ati ngono kuwi sampean kudu apal nek ngefan karo Mbak Sri Pesek kudu apal makanan favorite Mbak Sri iki apa? Lah nggih kula nggih tasik golek-goleki. Ya ditanya to Mbak Sri makanan favorit sampean menapa? Kremenane Sri napa mengke kula tumbasne kalih kula Al-Fatihah ping 17. Kulhu ping 17 mengke kalih kula tahajudi weh. Sik to panganan kok ditahajudi. Ya perlune mengke kan kantil kalih kula to lek. Saurana Sri makanan favoritmu apa Sri? Saurana Sri. Sego tiwul. Itu mudah sayang itu. Iya. Jung yo lho Sri. Berarti Yo, ya terus. Terus. yen cedak tansah mulat Yen cedak tansah mulat. sida asih Terus pindho mimi lan mintuna kaya Mimi lan Mintuna. ayo bareng nimas ana tepi wajib. Terakhir bareng cengkoke kudu padha. Wah lah iki angel nih. Angel nih. Ya. Angel. Gali-gali. Ya, yo 1 2 3 4 kudu bareng lho ya. Iya. Kok nek ora bareng, wah, ayo tak hitungi 1 2 3 4. Siap. Sido asip. Urung bareng. Wah, kurang kompak. A A I I ngono ya, Mas. Iya sayang. Ya, 1 2 3 4. Ya. Sido asip. Heeh. Braya. Luar biasa. Biasa di luar. Sian. Biasa di luar sesuk tak tukokke diwul wis to. Nah, dingmu lho ya makan favorit. Nek trimo pamundutane mung kuwe gampang. Ngono ya. Wis piro bakal tak lunasi pokoke tak tukokke. Ya. Samane ngono ki seneng tenanan ora to, Mas? Apa Apa guyon-guyonan? gue gimmick ngono to? Ya, kuwi kapan tak tau ngapusi aku Berarti tenan iki saka atimu sing paling dalam. Lho. Kacak siteng nek mboten Sri? Ora. Lho Mbak Sri itu pengakuan laki-laki jam sakmene iki anune jujur-jujure. Tapi Mas, lanang sik Mas, tapi masalah duet ngono lho. Nek masalah kuyung enggak karena sudah ada yang memiliki. Alhamdulillah. Ngono lho, Mas. Betul. Berarti anu ya, di panggung ya, profesional ya. Iya no. tapi upamane Mas Nanang, Nggih. upamane jeneng upama ki kan oleh dawa mbak. Nggih kena balik. Upama Sri dolan ning omahmu. Tetek. Si nggih.
Mas Nanang aku jane atiku tenane seneng suwayang karo sampeyan. Beberti ngono no piye? Lek umpama kula kepepet aku iya. Ya. Aku iya. Oh iya ya. Ora Mas. Silit. Ayo Mas dang nyanyi. Ayo. Dorono Mas, dorono sithik Mas. Wes dorono. selanggamno wong ayu. Ya no. Yuk, coba kayak ngapa Mbak Sri? Aku kang setya satu wen biyen nganti saiki Andika pengayomanku lahir batin kowe nyata mong sajae andika mone kurang retno Yuk. tanda yati masak sete rika lati Ya. Terus? ya Dua ramban. Ya. Mugianto berkae iki andika mong ransah limpah iya panyuwunku satya kula tansah nglambi Langgam Setya Tuhu katur keluarga besar Bapak Sunaji kang sarta Ibu Maria Sugeng Wungon pinanganten kekalih sageta setya ing tuhu ing janji. Amin. Yuk. Oh. aku kang setya satu wen biyen nganti saiki andika pengayomanku lahir batin kowe
bojone kurang retno Lanjut. Telaske. Mugian berkaiti anti kompongan salimpah ayo banyu setiap pulau tansah lang-lang Niki Mbak Sri dengan nggo tukon rokok Mas Nanang. oh alah nggih Iya. Mas Akbar Heeh. nggih Aku didoakan, Mbak Sri didoakan. Ayo. panggah tak dongakne tambah ganteng muga-muga oleh jodoh sing ayu setia Amin. Mbak Sri didoakan. Mbak Sri muga-muga ya panggah ayu panggah lemu sejotan yo sakmono aku seneng to nyawang Iya, sama. Iya. Wis balik om ayo. nggih sebantuan Mas Iya. Iya. Awas. Duwi kumalangan teko. Kula tak nanjane sing nggih setunggal lagu riyen nggih Mbak Lucy. Sepote prau layar sing nembang ben duwi wae. Duwi tok. Sak rambahan wae. Yo. Ayo Dwi. nyingkur Karangane sapa bekas Morohi Mas? nek boten klentu gedane Ayu Ting Ting niku Sres kula boten ngertos estu Den Iya. aku lek tasik nderek niku kula kepen jenengan iki babakan boten ngertos Nek prau layar karangane sapa wi? judul Karangane sapa wi? Dwi. Mbak Dwi Kinarto Sabdo. Ya, terus yo. wiwitane nyingkur wah kula tasik dereng apunten Den nggih Apa? nyambut niki nyambut mengki kula baleke nek boten penak Oh iya no, dihidupkan suasana panggung. alah niki lingsam yen ke Pundi to? Iki alah. Ning pinggir kali Trenggalek lho omahe desa ning dhuwur. Mau rumahmu mana? saya Trenggalek Den Trenggaleke ngendi aku kenalanku kene Trenggalek. oh estu Den Oh. kula Widoro Den Hah, Widoro kono? lho jenengan Semerat Gandusari Iya no. lho estu niku Iya. lah nggih kula niku angger-angger kula nek Jembatan apa nih jembatan? Jembatan. kula sak kilenipun jembatan menika Wis bilang ngerti to. Iya. jenengan rapate jembatan kok ya Tanganmu ki lho Mas. Cul. aduh demene kula Demen bojone dope mati sisih kok wong ayu. halo wong yo ngoten niku nyuwun sewu kula iki sekti-sektine tiyang mi Kok saged? nggih Den ala kula niku rabi entuk bojo kula iki nek ngenteni kawet SD, SMP, SMA, banjur kelas 3, wah kula rusak. Berarti setia sampean. Wong jelas setiane wong kula 6 tahun terus nyuwun sewu. Kula sekti-sektine wong kula labi 4 sasi entuk alhamdulillah niku bojo kula meteng 6 sasi niku.
Ning kan yo sekti niku. Kok iso sekti? Ala wong iki kula rabine 4 sasi, metenge 6 sasi. Lho. Rabine petang sasi. Heeh. Nggih. Kowe kecelakaan to. Iblis lah nang. Makane alhamdulillah bojo kula niku entuk kula wah termasuk anu Den. Nggih keblocok termasuk. Ngono ya. Kowe sudah boso to, Pak? Kok ya gelem ya? Anu. Iya. Nggih keblocok niku wau nek ndang kula tekdungke wos. Padha-padha trenggaleke apa? Nggih menika. Bojomu ya menungso. Seniman Siden. Mboten Den. Mboten. Iya. Nika riyen genggekan niku. Mboten maksudnya nggih teng sekolahan biasane umume nggih menungso kok menika. Oh. Ya terus. Ya. Tekan ndi Mbak Yu? Tekan Gandusari. Lelampahan kangkang Tresno tulus, Tresno tulus nadyan ing gubuk krusek munika. ayupe cara ngendi? Tulung agung Den. Mengke Mino. nggih Den. Angsal nggih Den. Olehen. Wah, nggih. Menika Mbak sinten Mbak Yu? Mataku kelingan ning cakar kebak tulisan warna abang tandha isih prawan jenenge kubukan warna Tantange gubuk para biyen kae aku andung tanpa bantal tanpa kloso abot-abot ndek nang gubuk asmara kubukan Bareng, berdua bareng. oh nggih Gue penutup. Yo. Ayo. jenengan riyen ngono kula basareng ta nggih Sareng. Yo. catetan sajroning ati ada tanah luntur saya merahati aku kowe dadi garwa amarga leren nang gubuk asmara Ya, duduk Mbak Lucy jumeneng, Mbak. Kang Duli. Ngancani menika rincang jeneng ndika. Nggih, kula wau jane sami radi pegel, Den. Pegele perkara. Aku lho wau wontenipun nyusul mriki wau. Mami wau kan pun nggih genake wujipun nek wis omah iki paling tidak lumah sing murep nika wau ta. Iya. Wah, kula niku jane cocok mboten cocok ning karena niki nggih mami kula timbangane kula terus di lah napak-napake malah wedi lho. Mamimu, kapan lek nglairne kowe? Iya. Lah, Aku ora duwe anak irunge nyebrang kaya ngono kuwi. ala paling mboten nek kula kan ngakoni jenengan mami kula. Jenengan nek mboten ngakoni, ngoten mboten isin sampean. Wah, Ya sapa iki? Aku Anak lho karo sapa? kula kan ngakoni jenengan. Ora sudi. Ngoten niku lho, Den. Apa bapak anak kaya lutung. Gue pauti. Ah mboten apa-apa umpama kok tenan kula yogane jenengan kan kula jenenganane lutung berarti jenengan nggih babone lutung. nah. Aku ora sudi ndek anak kowe. Umpama ndek anak kowe jujah kabeh ngetokne. Gelang. Tapi Oh, nyun iya. sewu jenabar. Kados pundi, Mbak Iki Lucy? masuk elek tanpa rupa teh. Nggih. Ana tanpa rupa. Niki kaya benjenengan larene niku bekti teng tiyang sepuh. Alhamdulillah, pancene Jadi- sudah menjadi kewajiban manusia harus taat kepada orang tua. Amin. Memang belum pernah ngelawak di wayangan. Oh. Dadosnya memang Nembe sepisan iki ya. butuh Nggih, bisa belajar alhamdulillah. Panggung wayang bisa niki. baru Tasik niki sekali. barokah. Petuk aku lagi iki. Tasik niki biasanya pun nonton TikTok jenengan. Aja kaget ya. Mboten kula tambah remen wong
kula nderek berkahin jenengane, Den. Ya. Mugi-mugi nggih nderek ki ajar. Aku kula gedhe-gedhene kali mami kadang-kadang mi teng pundi niku teng Nganjuk kula langsung meluncur Trenggalek. Wis. Ya. Perjalanan kirang langkung 2 jam 45 menit. Ngepit. Napa ngepit niku? Motor. Oh nggih, motor. Saya tak takok motore sapa? Motormu mlebu gaden. Lah jenengan ki mono dikandhake Den Akbar paling tidak kula yo jenengan unjukke lah. Kula niku senajan mboten gedhah motor yo nyilih no kula niku. Cito, nyapa dunjukne apa wong ki apa adanya ya. Oh, nggih, Karena nggih. kamu bekti karo wong tuwa, mergo wong tuamu sakit, motormu Nggih. mlebu gaden ngono lho kok isin. Aduh. Tapi anu Mbak Lucy, berangkatnya Mas ganden apa gaden? Ganden. Gaden lho motor Ganden, Den, ganden. Gaden. Nggih. Iki berangkatnya nopo? MC itu apa? MC. Kula MC riye. Dangdut campur sari ketoprak. Apa? Nggih. Ketoprake mboten. Apa? Niki nggih nglawak teng campur sari. Nggih. Kadang Alhamdulillah. nglawak nggih anu apa iki jenenge ning iku lho. Danyangan barang. Rame, Trenggalek rame campur Bener. sari. Alhamdulillah Den menika sing kata-kata nggih tayub langen gejoh nika. Langen beksan. Nggih nggih Den. Kula ngapunten lho Den. Pancen kula kadang sak tronyor-tronyor ngoten. Ya ora apa-apa, ya kudu ngono kuwi. Ning niki pumpung nyuwun sewu mi. Pas menika Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong nggih to. Pun pas to niku goro-goro. Gara-gara. Kula yo paling tidak kan ndongake mantene. Dungahmu apa? Muga-muga estu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ngugemi patang punakawan menika Den. Contone Lho. Semar. Semar. Manten paling tidak kerep mesem ning kamar mi. Oh. Gendeng lah. Lho. Mosok mesem nang kamar. Maksudnya niku paling tidak kan kem istrinya biar saling romantis, senyum, Apik. gendang dados. Apik. Gareng. Gareng kudu begar tur mentereng Den. Artinya Menika sing mentereng tangane menika diwembulke ngeten, nyuwun dedonga muga-muga nek omah-omah boten wonten pepalang napa kemawon. cerdas Petruk. Lho, napa? Petruk. Nggih. Petruk menika mepet tur gapruk. Apa kuwi artine? Sik Den lali ya. Mepet tur gapruk sing gapruk niku wujudipun pikirane kudu luwih dewasa. Muga-muga lek nek permasalahan ndang dirembuke gen ora sampai kedaden ning departemen agama. Perceraian. Perceraian Perceraian sedaya ki sah ora apa-apa ning digeting Gusti Allah, hukume makruh. niku lho rungokno mi. Kowe kuwi lho. Oh, iki rabi digaro ngono kok. Iki pun rapi nggih, pun. Anakmu Aku yo piro? gumun kok rabi lek menungso nek iki. Gumun. Rapi anak piro saiki? Alhamdulillah setunggal Den. Jeneng sing Nggih wonten lho Den. Wonten. Nggih. Bagong. Bagong manten niku sing baku wong wedok wujude nek daringan nggih Den nggih. Iya. Arep kaya ngapa wujudipun Bagong wong wedok kudu iso ngobahke bokong. Maknanya Bagong nika ngobahke bokong tapi wong wedok niku kudu iso ngrayu sing lanang paling tidak gen kerasan ning omah. Lho niki merayu. nggih paling tidak pokok Dik aku arep misale lho niki umpamane lho Umpamane. niki Hati-hati lho ya iki Mas Akbar sik bujangan. Nggih. Tontonono sing apik. nggih ngene iki kula sae sanget niki. Saya napa-apa mungkin jenengan tinele. Bojone meteng 6 sasi rabi lagi patang sasi. Ya. Kocok. Ngono kok dipamer Den Akbar. Ya, ya. Iki kabeh sik bujangan. Ini kita sik bujang sedaya. Kowe ngono kuwi tak budukne. Napa? Tak budukne ngono kuwi. Kula. Kok iso nganti dadi iki tak budukke. Mamane nggih awale nggih namung nutul-menutul Den. Udah. Bagong apa meng? Bagong kerep ngobahke bogong. Maknanya Mrika ingkang priyantun estri kudu siap, wujudipun ya kudu iso ngrayu biar sumami betah di rumah tidak ngopi di sana sini apa meneh ning nggon warung karaokenan. Astagfirullah. Nggih. Ora apa-apa to lek ngopi ora apa-apa aku ora tau cemburu, sing penting ra murah. Oh, berarti sing penting gak murel. Gak Kamangka warung kopi iki rata-rata mesti enek Ngono aneh. ngoten aneh. ora. Ya ora mesti. Ora mesti. Lho, galek gen kula. Nggo namun Pundi sing ndi sing enek Mas? Sapri renek iki daerah ngendi to ki Den? Bertek. Niku paling tidak misalnya lak sing lanang arep mancing, kegiatan sing kurang positif napa lintu-lintune sing arep ngopi ning jaba, Mas, di rumah saja ngopi. Lho, gak Kok kaya ngono sida. kuwi? Ya paling tidak kudu pinter. Mas, aja ngopi, yo masa ngono. Nek jenengan kadosok malah budal ngopi kok ya. Ayo Nggih. sampean apa? Wes, Apa-apa? lek pendekne. Wis. Sampun. Ya. Alhamdulillah. Duit harus ngayu apa ora? Kalian jenengan kalian mriko nggih saged mimanut Mbak mawon. Yofi, Mbak Biasane Yofi, Mbak Lucy ki nek goro-goro ki dangdut.
Tak kenal wong wayu. Bener, Dut. Nggih, nggih. Mangga. Mangga ora pengen karo bojomu lho ngene mbledhos siji karo iki lho kuwi ae. Nek kersa sesasi 5 juta mboten apa-apa. Modemu kelele. Mas HP kowe kredit kok sampe ngene lho nyon sewu. Jangger tak telepon mesti gak kena lho. Kowe kira tanggale ora ngangsur iki mau bongko HP. Kowe iki jan wong jujur ade. Alah mini iki cicilane 300 juta. Saged dicek lho Den Akbar S2. Rakaku niki uripe karo sarmo nekat lare niki. Mbak, aku pengen duit tarik Mbak siapa? Mbak Yun. Kenalan sing apik to. Kenalan sik. Assalamualaikum Mbak J. Alhamdulillah. Nggih. Iya ya. Dalemipun pundi Mbak Yu? Waalaikumsalam. Nggih. Aduh untung to wedoke sing alon. Nggih nggih. Dalemipun pundi Mbak Yu? Kula Dek ngawi. kok Mbak Yu. Lho, iki Masih muda ini. Dek dalemipun pundi? Ngawi. Ngawi Jawa Timur. Nggih. Alhamdulillah. Bapak Ibu bakul napa, Nduk? Bakul kerupuk. Bakul kerupuk. Wah, pantesan rewenyah nggih briyantune. Oke. Menika nembang dangdut nggih. Dangdutin apa? Manu Den Akbar kula mboten wonten nek ajar e. Napa, Den? Apa? Nek iki Sembarang saya keting Mbak. Mbak. Oh, sing kerja nggih, sing kerja. dicari no. Tarik Napa kersane duet. jenengan? Kula sedaya mboten saged to. Wah. Oh, saged nggih, kedhi-kedhi. Iki sing duel napa sing di? Duel mawon. Nggo. Duel. Wis, kula tak guyang mawon iki. Mumpung serem kula. Iya. Niki Apa? pengendange barang luar biasa, tipunge nggih. Wis. Ser. Luar biasa. Apa? Temen kula kan. Bika apa Bika? Ayo. Selek sobo. Sing dangdut temi. Nah. Lintang asmara. Oh nggih. Ya. Lintang Asmara. Siap. Oh. Siap kula, Den. Ayo Mas Reza. Ya. Mas Reza. Yuk. Hey. Wong ayu, Nggih, Kana. ora ana wanita sang tak tresnani kajaba sliramu. Masa ta? Isya. Tenan. Langit bumi kang dadi saksine. Ya. Bakal tak turuti apa panyuwunmu. Tenane to. Isya. Isa. Siang pantoro ratri mong eleng manis sing ati setiaku bisa angguweni marang sang tiade pasti Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi budayane datang berenjani janji sapanya mati sadaya mati. Astagfirullah. Sudah Ada Mas Akbar. Oke Mbak Lucy. Goyang. Ayu tresnaku kinawa mati setiaku ora bakal luntur terus ndi Pak apa tadi antep no rasa hatimu tresnaku srenengati senadyan ngarungi banyu sakara tresnaku ora bakal sirna Senadyan ancak sakaraka wis tresno ra bisa dipisahkan. Obah kendor. Astaga, luar biasa. Enak Mas Gade. Budi Rayani. Siang pantoro ratri Goyang acara yuk. mong eling manis sing ati
aku bisa anduweni marang Sanghyang Lastri. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Bagus antep no rasa hatimu tresnaku jroning dalamku. Senadyan narungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyapa acak sakaraga wes tresna ra bisa Ayen wis tresna ra bisa dipisahno. Makasih Yovika. Mbak, Bu, Dek, sinten? Den. Sinten? Menika. Terima kasih. Alhamdulillah. Aduh, Mbak Tusi dereng kok. Dereng jenengan. Bang Triyono. Oke, terima kasih Bang. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Den apa Mbak Lucy ini terkenal kewet kula alit ini nek gak balap ngoten kadose kurang sip lho. Nek kirang balap ngoten lho. Dangdut sing